Ucape priwen ucape mau nek. Osia ora udan lancar lakalangan arepan kaul tawur ning panggung konon. Ya wis. Saiki Ibu Hajat mau iya ya. Mau Ibu Hajat dhewe ucap nadar kaul je. Iya sebenarnya lamonan kaul mana-mana manggone di Samsuki mabagen ya. Alhamdulillah. Iya. Kumpul Mang Weti kumpul. Kayaknya nyakseni dikit. Arep kaulan dikit kaulan. Iya. Ibu Hajateku dua ucap lamun ing hajat Ibu Hajat lancar laka alangan lan rintangan sukses sampai sore bakal arepan tawur ning dhuwur panggung jebo ya. Nah ucape mau disakseni kabeh karo wong lanjan ning kene bakal dilubaraken dados dewa orang utang akan menusa ora deutang sekar kentir yen kentar kegawa ning angin yen kentir kegawa ning banyu sedak lukar babar luar yang cah tuan rumah spesial buat yang punya depan bareng Peppy Production Ade Nana. Mungkin kenang dalam sing
Karang Sinom, diputer
Mimetio. Mimi Tio sayang, Mimi Pak Is, Mimi Tio si Emang.